samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Terus tan kabandung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. Dadya katras nan sejati Dadya katresnan sejati. Ya, terus Moga langgeng pas gong tibane ompak dangdute. Ya, muga langgeng terus tansah wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya widodo sing anu. Gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Ya heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Ayo, jumeneng, Nduk. Yo.